Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ala sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Wonten ngarsanipun para sesepuh dalah bini sepuh saha kasepuhan sedaya ingkang dipun sepuhaken dinangkung dumateng ngarsanipun Bapak Suparman ingkang tansah setya tuhu ndampingi kula lan panjenengan sedaya wonten majelis swanten punika, lan sedaya ingkang hadir dumateng ngarsanipun Bapak Ibu, mas-mas lan mbak-mbak muda lan mudinipun, dumateng ngarsanipun adik-adik lan anak-anak kula sedaya ingkang rawuh, ingkang hadir, ingkang tindak wonten ing majelis mubarakah punika, ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Langkung rumiyin monggo kita mboten kendhat-kendhat, mboten kendel-kendel, kita tansah munjukaken raos puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dineo kula lan panjenengan sedaya titi wanci punika, detik punika kula lan panjenengan sedaya saestu taksih dipun paringi kegiatan lahir saha batin, iman saha Islam, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged nuhuni dakwahipun Allah inggih punika kanthi ngaos sareng-sareng pinangka adang-adang ridhanipun Allah. Mugi-mugi pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya pinangka umatipun Kanjeng Nabi Muhammad estu kagolong kareken dados umatipun ingkang benjang pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu, bapak, saha para jamaah sedaya ingkang kawula mulyakaken, nyuwun sewu lan nyuwun ngapunten. Mbok menawi samangkih anggen kawula matur, kawula ngemutaken dhateng badan kula piyambak. Sumrambahipun dumateng ngarsanipun para jamaah sedaya kakung sumawana putri ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Kula lan panjenengan sedaya wonten ing titi wanci punika nglampahi setunggalipun pangibadahan inggih punika ibadah siam. Bilih siam punika sampun dipun dengung-dengungaken, sampun boten kendel-kendel wonten ing pundi kemawon majelis taklim, ngaosipun ugi termasuk babakan fadilah saha hikmahipun siam. Keranten siam wulan Ramadan punika penuh berkah, penuh rahmah, lan ing mriki kula lan panjenengan sedaya mugi-mugi termasuk tiang-tiang piantun-piantun ingkang kagolong tiang ingkang pikantuk keberkahanipun wulan suci Ramadan punika. Allahumma amin. Ibu, bapak, saha para jamaah sedaya, kala wingi kawula matur bilih rukun Islam punika wonten gangsal. Gitu. Lah ingkang sepisan inggih punika syahadat. Lah ing mriki kawula badhe sekedhik matur babakan salat. Keranten menawi siam samangke sampun kuwathah sanget fadilah saha hikmahipun saha keberkahanipun sampun dipun bahas. Lah ing mriki kawula badhe ngemutaken khususipun kula lan panjenengan sedaya pinangka dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika
pertama kali kula lan panjenengan sedaya badhe dipun hisab utawi dipun tangleti pertanggungjawaban lan dipun timbang amal kula lan panjenengan sedaya lan ingkang pertama kali badhe dipun tingali punika salatipun. Sebab nyuwun sewu Pak Bu, kula sering sanget niku dipun tangleti aku ki poso ning ora tau salat, kira-kira sesuk kepriye? Nek mungguh jawaban panjenengan kados pundi? Setiap poso niku nggih nderek salat, nderek siam. Nderek siam. Ananging siam ikut anggenipun siam punika mboten nglampahi salat. Kinten-kinten mungguh panjenengan dos pundi? Padahal wonten setunggalipun hadis Kanjeng Nabi, as-sholatu imaduddin. Jadi salat niku tiang utawi cagake agama. Kinten-kinten menawi panjenengan bangun griya, damel omah niku mboten enten cagake niku ambruk napa mboten? Niku sering saestu niku ketoke sepele ning penting niku. Kula niku nyuwun sewu minangka tinggi gambaran mawon kula gadah rencang tiyang Sleman mriku. Niku kula awit tepang niku kawit keting nek mboten klantu awit taun 9 dosa. Niku setiap bulan Ramadan ngaten menika full anggenipun siam. Ning setiap kula kepanggih niku kula ogrok-ogrok. Ya, kasarane kula ogrok-ogrok. Nek tingkah lakune saben dintenipun menika nggih sae. Nggih to, sesrawungan nggih sae. Ning nyuwun sewu. Menika tur menawi siam ngeten iki nggih siam, nggih poso setutuk setunggal wulan. Ananging mboten salat. Lah kanthi dasar as-sholatu imaduddin. Nggih. Dadi salat niku tiang agama. Niku nyuwun sewu, niki bangunan khususnya seumpami sing ngajeng ngriki niki mawon. Niki tanpa enten cagake nggih mboten saged jejeg. Nggih mboten. Lah niku kathah sanget wonten ing pundi pawon, kadang-kadang wonten TV, wonten YouTube, wonten Facebook niku kathah ngendikan utawi pertanyaan bagaimana saya itu setiap bulan suci Ramadan saya itu juga ikut menghormati, saya itu juga ikut sholat, juga ikut puasa, tetapi saya itu tidak sembahyang, tidak sholat. Lah niku kuatah sangat niku. Mungkin di sekeliling kita pun mungkin utawi panjenengan kagungan rencang utawi kagungan konco, bahkan mungkin nyuwun sewu mungkin sedulur onten. Lah onten to? Niki nyuwun sewu, kula tekanaken niki kula ngemutaken badan kula ki ambak sumrambahipun dumateng panjenengan sedaya. Niki nyuwun sewu Pak Bu. Dados tiyang ingkang setiap poso Ramadan nggih tetep poso tutuk setunggal wulan. Ananging mboten nindakaken salat. Menika nggih niku gambarane kaya dene gawe omah ning ora nganggo cagak. Pun soalnya napa dasar hukumipun nggih hadis Kanjeng Nabi as-sholatu imaduddin. Dadi salat niku cagake agama. Gitu. Dadi nyuwun sewu. Saumpami ketoke kepripun nek mboten salat. Lah niku ajeng bangunane ketok apik nika nek mboten nganggo cagak mungkin ya kena puting beliung nggih kabur gitu to. Nah niku mila saking menika monggo kula lan panjenengan sedaya saestu babakan salat monggo kita gatosaken. Lajeng lanjutipun utawi terusipun hadis as-sholatu imaduddin, salat iku tiang agama, tiange agama. Faman aqamaha faqat aqamadin. Sapa wonge ngedekake salat, gitu. Wong sing gelem jumenengi salat, wong sing gelem nglakoni salat. Faman aqamaha faqat aqamadin, mongko wong kuwi padha karo bangun agamane. Lah ten riku niku mengke letake. Dadi cagake ya apik, mengke bangunane ya kuat. Kan ngoten. Dados monggo
Kita sareng-sareng nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala lan kita sedaya berintrospeksi ningali kula piyambak lan panjenengan sedaya niku kados pundi to. Ngaten. Ananging lanjutipun waman tarakaha faqad hadamadin. Ning wong kuwi nek sing ora gelem nglakoni salat utawi ninggalake salat faqad hadamadin padha karo wong iku ngebrukake agamane. Ngaten riku niku. Utawa ngerobohake agamane. Mila saking menika saestu pertanyaan ingkang menawi dipun jawab menika nggih kadang-kadang menyulitkan. Ning niku seumpami ajeng dijawab kok dilalah kok kanca, nek ora dijawab kok kanca, nek ajeng dijawab kok sedulur, ora dijawab kok sedulur. Monggo kula lan panjenengan sedaya kudu iso jawab sing secara rinci kanthi dasar. Sebab napa? Kula lan panjenengan senika kadang-kadang pertanggungjawaban ning donya niku panci awrat. Saestu awrat sanget. Awrat sanget. Ning isih luwih abot sesuk tanggung jawab ning akhirat. Tanggung jawab tenggene Gusti Allah. Mila kula lan panjenengan sedaya niku benjang badhe dipun suwuni pertanggungjawaban wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dados monggo kula lan panjenengan sedaya sesuai hadisipun kala wau kita sareng-sareng kita njumenengi lan kita nglanggengaken mila wonten nika ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ngaladini niku letake ten riku niku gitu. Jadi monggo pados kemu setinggi mungkin monggo ning khususipun anggenipun ngibadah salat sehari-hari kita gatosaken. Badhe nyambut damel napa kemawon monggo terserah. Wong nek menawi mboten nyambut damel nggih. Gitu. Nggih niku penting. Ning nyuwun sewu ampun ngantos dipun tinggal salate. Niku saestu. Sebab awwalu mayuhasabu niku benjang pertama kali kula lan panjenengan sedaya badhe dipun suwuni pertanggungjawaban niku bab salate. Lah niku ten riku niku. Kadang-kadang kathah ya sakniki niku kula ningali kadang-kadang ya iso kepethuk wonten niku dumeh wis napa nggih istilahe padahal sakniki niku wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha. Dadi awake dhewe kula lan panjenengan sedaya niki badhe ngetang-ngetang kenikmatane Gusti Allah ingkang sampun dipun paringaken dhateng kula lan panjenengan sedaya menika la tuhsuha, ora iso bakal ngitung. Nanging nyuwun sewu anggenipun ngupadi nganti direwangi nyuwun sewu kasarane nek nggen kula niku direwangi jengkelit jengking gitu. Niku ning tetep ninggalke salat niku rugi. Niku rugi. Estu mila monggo kula lan panjenengan sedaya nek sing enten ngriki khususipun kula yakin anggenipun tetep salat jamaah khususnya mugi-mugi mangke kula badhe nerangaken bab salat jamaah menawi dumugi wekdalipun. Pokoke nyuwun sewu khususipun ingkang hadir wonten ing sonten menika kula suwun kanthi sanget lan kula kiambak nyuwun donga pangestu wong kula kiambak muni ngeten iki nek oleh cobane Gusti Allah sing abot nek mboten oleh pitulunge Gusti Allah iso ngliwang kok nggih mboten. Nggih. Niku saestu sakniki dimingi-mingi dhuwit sing wakai ra jamak gampangane wis rasah nang masjid rasah nang musala gampangane nggih mboten. Lah sakniki mboten sado-ado kali dodol laris ngoten men nggih mboten. Tinggal panen ngono wae trimo ra poso trimo ra salat kok. Wonten niku yo. Nggih mboten. Niku ketoke ning sepele ning rugi. Rugi donya mboten saged napa-napa, rugi akhirat bakal disiksa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nggih mboten. Rugi ning donya ora dadi ngopo gitu. Wong saumpama rugi le panen ora dadi gagal ngono wae ya semoga-moga dadi nek rugine ning akhirat ya siksane Gusti Allah. Mila saestu kula ngimetaken badan kula piyambak sumeramipun dumateng jamaah sedaya
Pokoke donga dinonga mugi-mugi khususipun ingkang hadir sak peminggahipun dhateng masyarakat Sekertoler menika ugi saking masjidan estu mugi-mugi tansah dipun bimbing, tansah dipun tedahaken dening Allah Subhanahu wa taala dhateng mergi ingkang leres inggih punika ihdinas shiratal mustaqim. Niku ila sareng-sareng kita nyuwun dhateng Allah lan monggo kita nganyar-anyaraken Islam kula lan panjenengan sedaya. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'alukal jannata wa a'udzu bika minan nar. Allahumma innaka ghafurun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'alukal jannata wa a'udzu bika minan nar. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu anni. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'alukal jannata wa a'udzu bika minan nar. Allahumma innaka ghafurun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Niki jenengan sering-sering mawon khususnya wonten ing wulan suci Ramadan punika. Dados mila kalian gugah-gugah niku sampun sak trepe ngoten niku. Dados estu monggo mugi-mugi Islam kula lan panjenengan sedaya punika tansah dipun bimbing dening Allah Subhanahu wa taala. Mila kula wingi kula matur ngantos sing Islam ki nek iso aja ming KTP-ne niku. Niku saestu mergi awrat sanget menawi kula lan sedaya panjenengan sedaya niku nilik saking Islam niku gitu. Nggih. Mila estu dados kula wau matur wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha. Kula lan panjenengan sedaya niku dipun paringi nikmat dening Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Niku luar biasa nikmate. Lah sakniki nyuwun sewu kula dinten niki wau ki ndelalah niku rada sakit gitu, rada sakit weteng kula. Nyuwun sewu niki nganti kula hitung. Kula ket wau njing bar subuh niku pun ping 6 mboten 7. Ning ya alhamdulillah niki setunggalipun kenikmatan Allah Subhanahu wa taala. Gitu saged sowan panjenengan saged derek-derek silaturahmi. Niki termasuk kenikmatane Gusti Allah ingkang luar biasa. Mila saking menika monggo dados nikmatipun Allah Subhanahu wa taala sekecil apapun monggo kita syukuri lan insyaallah la ing syakartum la azidannakum wa la ing kafartum inna adzabi lasyadid. Nika ten mriki niki mengke letake. Lah monggo kula lan panjenengan sedaya khususipun wulan suci Ramadan punika. Lan niki nek mboten klentu sampun badhe telas ausatipun utawi pertengahan nggih tanggal pinten niki? Mel tanggal 20 to. Niki nyuwun sewu Pak Bu. Tanggal 20 mangke tanggal 21. Oh mangke 20. Niki termasuk ibaratnya wong kompetisi. Mula wingi kula gambarake kaya dene bal. Bal niku alat kagem kompetisi. Nggih mboten? Kagem kompetisi. Lah niki benjang tanggal 21 niku termasuk pun akhir. Niku pun babak final. Pun final. Nek sing pertengahan iki babak penyisian. Mila masjid mriki kanton pinten larik? Tesih kathah. Alhamdulillah. Alhamdulillah panjenengan sedaya termasuk tiang-tiang ingkang final mengke, termasuk ingkang juara setunggal. Allahumma amin. Sebab napa? Kula niku kadang-kadang sering kula ngeten iki mergane kula niku belajar dari pengalaman. Estu belajar dari pengalaman ki anggere awal-awal wis bludak. Ha wong musala lor nika pun nganti ten jaba gelar karpet kok. Ha sakniki rong larik men mboten wonten kok pripun. Duko nek ngriki. Masya Allah, Masya Allah. Monggo kita nyuwun datang Allah Subhanahu wa taala. Mangke sepinten to
letak keimanan kula sepinten to bobote keimanane awake dhewe niku badhe ketinggal wonten ing mriki niki. Ten riku niku dados monggo kula lan panjenengan sedaya mila wonten ing mriki khususipun ingkang ngaos menika senajan sinten kemawon niku menawi sae nggih dipendhet saene. Dados mila Kanjeng Nabi nate ngendika ungzur maqol wala tangzur mangkol. Ndeloka utawa presanana perkara sing diceritakake utawa sing dingendikake. Wala tangzur mangkol aja ndelok wong sing ngomongke. Wah, kae nek ngaji ora gayeng ora sip. Gitu. Sakniki kata-katae ngoten niku nek bangsa sing nggon inti-inti sing bener-bener ngajak golek kebecikan sing intine mung ger guyu ngoten bludak. Ning nek anggere sing pokoke ayo bener-bener ngeten kepara nyuwun sewu. Kadang seumpama kula ngaji, gampangane nggih nyuwun ajak-ajak. Wong sing jenenge ibadah ki penting tenan nek ora oleh pitulunge Gusti Allah. Ibarate lah mbok ning ngarep masjid kowe ora tetep ra gelem salat. Niku ya akhire ngititi ya awas kapan liwat pelinteng nggih mboten. Padahal niku penting tenan. Hadise enten niki. Niku masyaallah. Lah hal-hal sing kaya ngoten niku nek mboten disampaikan, mboten ditekanake, nggih to? Mboten ditekake, mboten ditekak nggih. Niku penting niku. Niku masyaallah. Ha niku keronten awake dhewe niku kadang-kadang krasa wah aku tersindir. Niate iki ora niat nyindir. Justru wong nek nyuwun sewu tiyang niku nek sing rumangsa niku nek ten Quran niku wa idza tuliyat ngalaihim ayatuhu zadathum imana. Tiyang niku nek dituduhake tandha buktine kekuasaane Gusti Allah otomatis zadathum imana, malah tambah imane, ora malah tambah ngedoi. Lah niku teriku niku. Masyaallah mila saking menika monggo. Tur ya ujiane kathah ngoten niku. Ujiane kathah saestu. Gitu. Kadang-kadang ya werna-werna berbagai macam ujian dan cobaan niku ingkang baken monggo kita sareng-sareng nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi Islam saha ibadah kula saha tetap iman, tetap Islam dipun paring istiqomah hasil maksud fid dini wad dunya hatal akhirah. Allahumma amin. Lah niki kula badhe ngaturaken setunggalipun hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning niki nyuwun sewu rada pedes. Ning pedesan nika kudu dirasake nggih mboten. Nek pedesan nika wong tau ngerti rasane muni pedes banget. Ora ngerti rasane kok muni pedes. Ning pedesan nika kudu dicoba dilakoni bener apa urung. Pas apa ora, gitu. Ning tiyang niku nek sing kuat niku pedesan nika biasane tetep meget, nggih mboten, tetep kuat. Lah niki mila senajan pedes, senajan ingkang kados pundi kemawon monggo kita nyuwun dhateng Allah mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tetep pikantuk ridhanipun Allah, pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten ing mriki kapedhek saking surat saking kitab Durratun Nasihin niki dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salatul rajuli mangal jamaati khairum min salatil arba'ina sanatan fi baitihi munfaridan. Nggih. Ingkang maksudipun kirang langkung mekaten. Salate wong lanang kang sarana jamaah iku luweh bagus utawi luweh becik katimbang salat sakjerone 40 tahun ana ing omahe kanthi salat ijen. Dan niku. Dadi kula lan panjenengan sedaya niki nek rajul niku rajulun wong lanang, khususnya wong lanang, khususnya piyantun ingkang kakung. Niku langkung sae niku salat jamaah. Nah, dibandingake karo salat ijen 40 tahun niku durung ana bandingane. Mila
penting sangat lan kula ing mriki nggih senajan kula arang-arang teng masjid insyaallah kula lan panjenengan sedaya nek sing kerep intrak-intrik ning masjid intrak-intrik ngrungokke pengajian ning masjid ning papan-papan pengibadahan niku tandha buktine wong niku iman tenanan lan sesuk badhe pikantuk pengayoman wonten ing padang mahsyar. Gitu. Nika sing kula nate aturaken nika. Enjang menawi wonten wekdal kula aturaken malih. Niku dados salat ijene wong lanang. Nggih mboten. Niku mila saestu menawi ingkang boten kagungan hajat utawi perkawis ingkang awrat niku estu kula aturi tindak datang masjid lan salat jamaah. Niku nek dibandingake ganjarane tikel 17 sakniki nek misalkan nyuwun sewu nek salat ijen niku olahe ming 1.000 rupiah nek ning masjid 17.000 rupiah gampangane kinten-kinten pilih sing pundi gampangane ngoten lho. Ning yo tetep pilih sing 1.000. Nek wong pinter nek milih sing 17. Ning nek sing monggo niku tetep milih sing ping 1.000. Ya sing 1.000 niku mon nek ketampa nek salat jamaah tetep ditampa dening Allah Subhanahu wa taala. Nah niku. Mila enten setunggale alasan melih. Pak lah kuwi salat iki arep melu jamaah kae tetep ora kelingan Gusti Allah. Lha kuwi senajan ora tetep kelingan Gusti Allah kanthi barokah jamaah niku wau. Insyaallah tetep oleh ganjaran 17. Tetep kacathet pinangka salat jamaah. Ya niku. Ning ya nyuwun sewu ngaten menika nek dereng pikantuk pitedahipun Allah dereng kebuka manahe ngoten niku ya krungu azan ya malah mangkel e. Nggih mboten? Malah mangkel. Wah brebeki. Krungu wis jelas-jelas azan. Wis jelas-jelas ngajak salat. Eneng acara ngarit gampangane. Wis engko wae nek bar sok ngarit ya aki tak salat. Engko bar saka ngarit delalae nek niku tak gambarke kula dhewe. Kudune sadurunge ngarit ki ya salat dhisik. Perkara engko mbuh ngoten mawon nek sing kudune ngoten niku. Lah dilalah bar ngarit wedhuse gejepit. Saumpama nggih mboten dilalah wedhuse mendem. Lah akhire lali ra salat. Rugi mboten kira-kira? Termasuk hal-hal sing sepele ngoten niku. Mila saumpami gampangane selak arek dodol. Gitu, le buka jam 4 gampangane. Lah saiki jam 3 punjul sithik wis manjing salat sih. Ya salat sik engko nek wis gak lagi mangkat dodol. Sakniki le dodol nek pendak sontene nek dodol nggih mboten. Le dodol nek poso niku berkah poso niku luar biasa. Ning le dodol nek sore. Lah akhire kudune salat dhisik engko wae le salat akhire mergo le dodol warise pol ora kober malah blas ra salat. Sing rugi sinten? Kathah ta ngoten niku. Kathah termasuk hal-hal sing sepele ngoten niku. Mergo selak arek tandur ge ya wah nanggung banget gori kurang sithik jek. Engko wae bar saka sawah. Lah bar saka sawah delalah repot eneng apa? Akhire ora salat, rugi ngoten niku. Wadah contoh-contoh sing ngoten niku enten tengah-tengah masyarakat niku sing ketoke tembunge golek uceng kelangan delek niku kathah. Sakniki nyuwun sewu tambah melih niki sing sering sangat niku kelaku. Niku panjenengan sedaya niki setiap dalu kan tarweh, salat tarweh nggih mboten. Lah niku nyuwun sewu ganjarane salat ba'diyah, salat isya. Niku luwih gedhe katimbang tarweh. Ning nyuwun sewu Pak Bu, niku termasuk golek uceng kelangan delek. Niku ganjarane luwih gedhe salat ba'diyah katimbang salat tarwah. Ning kathah-kathahe jaman sakniki piyantun ingkang nyuwun sewu ingkang dereng mangertos. Mila mangke menawi sing badha salat isya gek terus nyuwun sewu seumpame imame salat jenengan nggih tetep salat
2 rakaat. Sebab ganjarane luwih gede salat ba'diyah isya katimbang salat tarawih. Niku kathah sanget sing lampahi ngoten niku. Gitu. Ampun malih saniki nyuwun sewu wonten TV niku oleh salat buantre ra jamak. Gitu. Banter niku nggih oleh, mboten napa-napa. Gitu. Wong ya kadang-kadang nggih ngemongi masyarakate oke sing do nyambut gawe, nggih mboten? Nanti tekan sonten gampang ae ya kesel tenan ya rada dicepetke sithik. Kula niku nek nganu ya kadang nek enten mriki mon nyuwun sewu rada tak rem. Wong kula kaceki nek enten mriki kula kadang-kadang sok Lampung niku jam 8:04. Ning nek enten lor kula jam 8 punjul 5 menit, kula kaceki 10 menit. Kula cepeten lor kare enten mriki. Niku mergane ya nyuwun sewu kadang kula ya mbok menawi ning ya karep kula wong karep kula kalih karepe tiyang kathah niku mboten sami mawon kok. Nggih mboten? Niku ya kadang-kadang ngoten niku. Mila saking menika monggo samangke seumpami badhe salat tarawih ba'dal salat isya utawi ba'diyah tetep dipun lampahi nggih. Nggih, ngoten. Lan niki nyuwun sewu sing kula teraturake termasuk pedes niku wau. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la sholata li jaril masjidi ila fil masjidi. Rawahul Baihaqi. Niki ngendikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ora sempurna salate fardhu wong kang dadi tanggane masjid kejaba yen salate ana ing masjid kanthi berjamaah. Niki nyuwun sewu Pak Bu. Dados tiyang ingkang dados tanggane masjid niku ya abot. Abot. Mila nyuwun sewu. Nika panjenengan sedaya seumpami kagungan sertifikat badhe dipun gadhekake. Niku nek cedhak masjid nggih hargane nggih tep kurang. Mergane napa abot wong sing dadi cedhak masjid niku abot. Abot tenan. Niki termasuk tanggung jawabe salate we. Ya, teng mriku niku letakenipun dados nyuwun sewu monggo kita nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala dadi tanggane masjid termasuk kula ki ambek dadi tanggane musala ora gelem salat ning musala niku ya padha mawon dadi wong nyaket cedhak musala gampangane ora gelem salat gampangane nek alhamdulillah daerah mriki ya pun gembruduk kejaba sing mboten gitu niku mila estu kula ngemutaken badan kula piyambak kula nyuwun donga wong kula ya tak aturke wae pokoke kula ngemutke kula piyambak kula nyuwun donga pangestu panjenengan sedaya nggih niku monggo kita nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala kita bener-bener mbangun agamane Gusti Allah sing pun dipun paringaken dhateng kula lan panjenengan melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Gitu. Nggih. Dan iki mila abot sanget dadi ora sempurna salat fardhune wong kang dadi tanggane masjid kejaba yen salate ana ing masjid kanthi jamaah. Niku Kanjeng Nabi lho ngendika titik kula iki kula maos lan menyampaikan kemawon. Mila monggo kita nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tansah pikantuk pitedhahipun Allah Subhanahu wa taala. Lan ing mriki kula badhe sekedhik nggih badhe ngaturaken fadilahipun salat jamaah niku janjane pun kula nganune gandeng sakniki kala wau pun kula ublek-ublek bab salat sakniki kaya ngapa to ganjarane salat berjamaah niku man shola sholatil khamsata mangal jamaati falahu khamsata asya'a nggih ingkang maksudipun sapa wonge salat 5 wektu sarana jamaah mongko dheweke diparingi 5 perkara. Niki
Dados kula lan panjenengan sedaya seumpami nglanggengake utawi salate jamaah niku diparingi kebaikan utawi keistimewaan 5 perkara. Ingkang sepisan al-awalu la yusiduhu faqra fid dunya. Ingkang sepisan inggih punika ora bakal fakir ing dalem babagan donya. Ya niki. Ingkang sepisan wong sing nglanggengake salat jamaah niku ora bakal fakir babagan donya. Niku nek sing betul-betul kelaku niku niki nyuwun sewu. Kula jaman taun 87 88 niku kula jaman semanten sabane niku teng Nakrama teng Jejeran. Niku kula wektu niku sih bujang kula. Niku kula niku aurane nek mlebu ten mriku niku kaya maces. Saestu niku. Jaman tahun 87 88. Sakniki pun tahun 2000 pinten berapa puluh tahun. Niku masyaallah. Kula nate ndedonga ya Allah. Kok daerah wi kok anyepe kaya ngene, kok kepenake kaya ngene. Mbok muga-muga aku suatu saat sesuk nek akhire dewasa aku iso duwe omah ning cedhake kene. Niku saestu mboten ngapusi kula. Niku ndilalah yos. Niki keranten kabeh niku Gusti Allah lho niku. Ya terus nek seumpami pas akhir sana barang ngoten niku pas hol ngoten niku ndilalah kanca kula sing dateng Al-Fitrah niku kathah ning ndilalah kula ya le nderek tabarukan ngoten mawon mboten ngaji nggih. Niku ya mboten damel. Wah, nggih monggo kita pungkasi sakderengipun nyuwun ngapunten kula akhiri akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.